Iki wis tuwek jane tapi polamu koyo AGG koyo wong gatelen nek. Yo pen. Yo pen, lek to iki pancodot yo mau tekenan bareng. Dari sapa tanggoku wis tuwek tapi ora tekenan. Anu arepe gatelen arepe mbok kukurne apa piye? Gorene to tak kukurne mumpung tanganku resik. Kok soro masaku gelek kok jaran gatelen yo pen. Wong aku sing polah kok ku sing kepanasan sing gibah. Tarah kene penonton kok. Sing nyangkem ki lho kok rumah saku gelek kok jaran. Kowe Sopo? kuwi tak omongi kowe. Mbok omong yo apa neh? Gatelen yo pen. Timbang gatelen gorene tak kukurne. Aku suwira polah iki. Polah dhewe apa yo menak no. Yo polah karo aku yo ku ben sadu. Ini parah.